Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini kepada penguasa langit dan bumi. Wah, si tingkas bro. Kenal pote PDK wadem ya bro ya. Saiki di review saka ngarep ya bro ya. Nah, bathok iki nganggo CD ya bro. Bathok iki responsif full. Nganggo hidrolik. Karbone tibake wis diganti ngene PWK Scarlett. Oke gengs, kembali lagi bersama saya di channel Herpen 17. Kali ini kita mau test ride CB nya nih masih ya. Buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya bro ya, supaya nggak ketinggalan video terbaru dari channel ini. Dan juga bagi semua ya, teman-teman semua yang sudah subscribe, saya ucapkan banyak terima kasih ya bro. Kali ini kita mau test ride motor CB punya nih Mas Rio Damara ya. Tukang set andalan kayak. Oke bro, speknya 68, spek 68 tapi starter yo jring. Iki awake di test ride sik wae bro ya. Reviewnya sak bare test ride ya bro ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oke bolo, iki mesinnya basic Mega Pro ya bolo. Mega Pro tahun 2000 piro ya lali ratekon iki mau. Basic Mega Pro tapi bandulnya wis ganti sak nokne ya bolo ya. Iki kita tes akselerasi karo antorsine ya bro. Sing jelas torsine brutal ya bolo ya. Iki naik langkah yo iku mau bolo. Sing jelas mau iki model CB tadi cilik tapi mesinnya ganas sih bro. Sing jelas torsi ini brutal, akselerasi ini yo enak bro, soalnya setangnya karo kaki-kaki depan ini sekok ngarep wis diganti ya, rebon empuk karo stangnya bareng iki nganggo nggone dai tapi ora pati pegel ya bro ya. Soalnya posisi readingnya iki CB ya pendek ya. Gak kaya posisi pas ning GL cepek nggo stang dai rada pegel ya bro ya. Akselerasine enak iki bro. Ya Allah, aku pasrahkan diriku sepenuhnya pada saat ini kepada penguasa langit dan bumi. Wah, sidik mana bro, ngawur lihat ya mau. Mepet jet jipo eja. Ngerti gini arep belok malah ning yo jalur utama kan aku yo. Kenal pote iki nganggo PDK bro. PDK wadem suarane. Gak sing nyempreng ya bro, iki tadi bass ulem suarane wadem. Tadi tiga geber-geberan yo ora pati yo berisik ya bro ya. Nek dirasakne glotor sini berangki tenagane ngisi terus bro, sing jelas. Terus akselerasine buat belok-belok kuwi enteng enak. Nah itu ngono ya bro ya tadi. Putar balik ya bro ya. Oh iya bro, iki mau nokene lift jarine lift songo bro. Tadi yo nek tenagane ngisi terus yo bener wae ya bro ya. Sing jelas yo racikane iki pas bro, racikane pas no tenagane no tarikane lho. Rasane ngisi terus songo ngisor kon dhuwur ki ngisi terus bro, kayak melayune enteng apa peh bodine cilik, bodi CB iki ya bro ya. Tapi yo mesinnya terane ya wis enak sih bro, racikane sing jelas pas bro. Kita mencoba ini ya santai-santai yo
nggak begitu nyantai yo, sing jelas gas mangkat ngono bolo ya. Nek untuk terbang mumbul jamming tak rasa gampang iki bolo, soalnya iki masuk gigi loro tak swendal ngono langsung mangkat bolo. Cuman aku ora wani mumbul bolo ya, soalnya ora ceklane bendino dadi cek rada kagok ya bolo. Masalah juga koplingnya ini nganggo hidrolik bolo, kopling hidroliknya responsif banget ya, sing sayangnya rada jero bolo, dadi rong di setting cetek bolo. Ning Alron apa kuwi jenenge, kesimpulannya motor iki enak, tarikane akselerasine karo torsine iki wis brutal bolo. Tadi yo walaupun cilik tapi mesinnya spek gede, spek gahar ya bolo ya. Iki wis arep teko bengkel nih bolo. Oke, kita habis test ride ini kita review dulu ya bolo ya. Balak diat bro, loroe di sendalnya mumbul. Apa speknya apa? Standar Mega Pro tipu-tipu. Ning ora tipu-tipu ganjel ketok. Ha iki mau bar di test ride ya bolo ya. Panas bolo, tarikane menting diat. Ha iki saiki di review saka ngarep ya bolo ya. Nah, bathok iki nganggo CD apa lho? Bathok CD sak. Iki bathok CD to, Puk? Ngene iki. CD sak spedone. Terus lampune bilep. Slebor ngarepe nggone apa iki Leo? Slebor ngarep nggone Leo bolo. Pene iki nggone Ninja apa? Fiction iki. Ini ki fiction mau ninja iki. Ninja Gorilla biasanya kene iki yo sing ceklek. Oh tapi iki aman pola. Piringane nganggo nggone apa iki? Kim's Crow Thailand. Karo kalibre ngene Brembo pola. Brimburan sak master ini ya. Nah ini koplingnya ini hidrolik bolo, responsif jangan tinggi mau bolo ya. Enak iki responsif pol nganggo hidrolik, karbonnya tiba wis diganti ngene PWK Scarlett. Iki ukurane piro iki? 30 po. Oh, 32 bolo. Ngene Scarlett 32. Baut mesin wis diganteni ya kene blok, tapi sing baut ngon apa iki jenenge? Baut utamane malah orang diganti bolo. Sing ngene-ngene sih baut Orion kabeh. Ning wis ketok nyeni ya bolo ya. Tuh. Tak nyeni ya bolo. Karena poteng nganggo PKD suarane mau enak bolo, adem. Ulem banget suaranya, adem, ora berisik. Gember-gember ngono ya bolo ya. Enak bolo. Yo jenenge wis speed CB ngene iki bolo ya, mesti enak-enak iki lah. Oke boleh, iki mungkin cukup semono sih ya boleh review motor iki. Spek mesinnya aku mau 68. Sekre piro iki, Pok? Sekre piro? Ora maksudnya 66 68 66 ora mungkin playone koyo ngono kok. Jar ngapusi bolo sing duwe bolo. Pokoke speknya ya umume cah-cah saiki ya bolo ya. Iki nganggo gone tigeran iki bolo. Oke bolo ya mungkin cukup samono sih ya bolo.
sing iso di review gur kuwi bolo, soalnya urung enek part-part sing rodok nyeleneh ya bolo ya. Mungkin cukup semini sih ya bolo ya. Buat teman-teman semua yang mengikuti video ini sampai selesai, terima kasih ya bolo. Dan buat yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya bolo ya, supaya nggak ketinggalan video terbaru dari channel ini bolo. Oke, mungkin cukup sekian sampai di sini dulu. Saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.